Udakara sesasi kepungkur Pak Wo utawa Mas Rudi ya kami tuwa panitia heeh. Kuwi telepon karo aku Mas Kangko mengke teng Plaza Reja dikeki lakon napa? Wah ngono ah. Lah kersane masyarakat, kersane panitia pripun Pak Wo aku ya ngono. Ya. Anu mriki niku pokoke senengane ket sore perang, ket sore ruwame. Ket sore nganti isuk puwerang terus pokoke njaluke ngoten niku. Pokoke piye carane bar wayangan dalang iso tele-tele. Oh, ngono ya ya. Heeh. Mas kami tuwa utawa Mas Rudi sing selalu telepon awake dhewe memantau. Heeh. Nggih. Pak Wo, mengke diaturke kula gelarke lakon Sirnane Angkara Murka. Lah, di dalam pakeliran pada malam hari ini sebagai gambaran Angkara Murka adalah ratu ing negara Ngalengka Prabu Dasamuka. Oh, ngono heeh. Jumbuh kelawan hajate para warga masyarakat ana ing Plaza Reja. Kanthi srana bersih desa ing taun 2020 iki no. Ya. Bisa Angkara Murka Sengkala. Ya. Ing mapan ana ing Desa Plaza Reja, Besa Sirna. Mula lakone Sirnane Angkara Murka. Sakwise pagelaran wayang kulit ing dalu menika ana ing Plaza Reja angkarane muga-muga ilang. Kalane muga-muga ilang, ya. Sengkalane muga-muga sirna, mung karya Basuki ing Sambikala, wekasane Plaza Reja dadi desa ingkang badatun toyibatun. Warapun gopur gemah ripah loh jinawi Kertatata Raharja, murah sandang pangan, kang sarta adoh saka bencana alam, dislametke donyane, dislametke akhirate Allahumma. Amin. Kaya ngono kuwi no intine. Sirnane Angkara Murka. Heeh. Sing mati angkarane ya ya heeh. Sing mati angkarane ya ngesokke dawuh. Heeh. Ya. Ya muga-muga sing dadi hajate para warga masyarakat iso kinabulan kabula kajate. Saya-saya iki Desa Plaza Reja dipilih oleh Kabupaten Blitar sebagai desa cantik. Oh, ngono ya, Nok? Ya. Desa cantik, ya. Cantik tegese cinta statistik. Ya, heeh. Wit werdine apa yung kok diarani cinta statistik iki jenenge kuwi maknane kepiye? Nek ora kleru, no. Nek ora luput, cinta statistik kuwi merupakan sebuah program peningkatan kompetensi aparatur desa dalam pengelolaan dan pemanfaatan data sehingga perencanaan pembangunan desa lebih tepat sasaran. Wow, ngono ah. Mula arang-arang desa se-Kabupaten Blitar yang dipilih adalah Desa Plaza Reja. Merga Plaza Reja ki minangka desa percontohan guyub rukun manunggale para masyarakat, gotong royong sayek saeka praya. Iki kena nggo contoh, kena nggo patuladan saengga dipilih dening Kabupaten Blitar. Ini adalah tolak ukur desa-desa se-Kabupaten Blitar. Mula tepuk tangan buat Plaza Reja yang hebat yang seperti ini. Wah, luar biasa ya, luar biasa. Oh, mula biasane kene iki dalang pendak bersih desa digolekne dalang-dalang sing ora adoh saka kene mung lokal. Iki digolekne dalang saka Solo. Saka Solo, heeh. Ning regane panggah rego Blitar iki. Oh, ngono heeh, mewegilne andekan. Oh, ngono heeh, ya. Iki asine panjake utawa yagane iki sirku tak golekne Blitar gen rada ngirit. Oh, ngono heeh. Ning aku kok karo Plaza Reja kok wis kaya ndiring mendarah mendaging heeh.
Mula kita gawakne yoga utawa pengrawit utawa panjak iki kabeh saka Solo. Oh, sawangen nduk yogaku. Wit saka kono tekan kono, lor kidul wetan kulon. Ndak enek sing tuwek, Bu, saestu. Sing tuwek iki ndak enek. Masalahe napa? Yogaku kok tuwek sithik, tak pateni. Dadi lah iya. Ngono heeh, ya weh. Luar biasa ya, heeh, luar biasa. Kangen-kangenan aku mbuh taun pira, nggih mbiyen. Wis suwi banget aku ya tau wayangan ning jero kantor desa kono. Ya heeh. Bar kuwi aku wis blas suwi ora rene. Sing ditanggapi Panggah Dalang Haji Sukron Suwondo. Oh, sapa kuwi Dalang Pondo kuwi sapa? Mbuh aku ya ora kenal wong endi kuwi. Lah iya. Wong karo bapake dhewe nek lah ya. Heeh, ya ora dadi masalah ana ing taun 2020 iki ana greget. Awake dhewe kang dipilih dening lapisaning para masyarakat lan para bapak-bapak panitia perangkating desa. Oh, ngono heeh. Ya. Ngono ya, ya. Heeh, mula kita sugata tembang Dandang Gula kanggo rasa tresnaku kelawan para warga ana ing Plasareja. Plasareja. Lurahe nyontoni nindakake pakaryan desa. Bapak Carik penulise. Pak Bayan perintah dawuh njur Pak Mudin buntal wong mati. Jagabaya mrih aman Jaga Tirta iku andum banyu sing marata kamitu panegak Sangya Pradase RT RW tetulunga Plasareja ya saka perangkating desa ya ta heeh uga masyarakate iso dadi siji sebagai desa percontohan sekabupaten Blitar iki yang perlu diacungi jempol. Oh ngono mula kene iki Plasareja kena diarani uga desa iman. Oh desa iman heeh desa iman lurahe ngimami kami tuwa nuthuk kentongan Carik adan sakomate Bayan Pak Bayan ngisi banyu kanggo srana tirta suci Jagabaya mrih tata Mudin tukang nyapu musola ganjarane gedhe ya Jaga Tirta nata klasa Pak Kyai saben dina nuntun ngaji slamet donya akhirat. Plasareja lurahe ngimami para perangkating desa berbaur salat berjamaah. Ini mertandani Kalamunta Plasareja itu selain desa berbudaya, selain desa cantik, juga desa yang agamanya getol utawa agamanya kuat. Agamane kuat Plasareja iya. Warga ana kene, wah, agamane bakoh-bakoh, ibu-ibu sawangan nganggo jilbab kabeh, sing kaku nganggo songkok. Ini bukti bahwasannya warga masyarakat imane bakoh, imane kuat. Nek ora percaya, kowe jam 3 sore no dolanan yang Plasareja. Masjid langgar kok adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong Plasareja grutuk neng sawah, Nduk. Lho. Kok iso neng sawah ngampiri kancane ngono lho. Kang, leren nek mau macul, Kang, leren nek mau garap sawah. Yo, iki lho ditimbali karo Gusti Allah. Ayo salat bareng-bareng jamaah neng masjid. Oh, mergo piyai kene iki imane kuat, ngerti bahwasanya ibadah kuwi wajib ditindake. Oh, ngono. Cara timbangan balance utawa seimbang. Oh iya. Iya. Kowe nyambut gawe ya kanthi sregep kaya dene uripmu bakal 100 tahun meneh yu. Ning kowe ya ngibadah kanthi kusuk, Pakde. Kaya dene kowe sesuk ditimbali karo sing gawe urip. Kuwi jenenge cara timbangan balance utawa seimbang. Oh, ngono. Kuwi mau desa berkah karo desa
iman. Heeh. Apa enek desa bubrah napa enek? Enek. Ning dudu Plosorejo. Desa sing ora tau nanggap wayang iki diarani desa bubrah. Kok iso? Desa bubrah. Bayangan bimblantik. Kami tuwa ndekemi mbok rondo. Bubrah. Ya. Pak Lurah gede korupsine. Mudin ngetengi bakul. Bubrah kok. Njur Pak RT jer main remi. Apal kancamu kok, Kang? Carik mabuk-mabukan Jogobaya dukun. Jaga Tirta dadi germa. Bubrah desane. Kudu Plosorejo lho, heeh. Mbok nyaine malah nganakke dhuwit modar nyemplung neraka. Nah, kuwi sing darani desa bubrah ning dudu desa Plosorejo. Nah, Plosorejo ki desa berkah karo desa iman kok, Nduk. Oh, ngono. Heeh, ya. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim ala